salindri. Aku salindro. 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 Tak ganti kok. Mesra karo pasangane. Ya lu wong cah eneme ngono ora apa-apa ya, Dik ya. Mesra karo pacare lho sampeyan karo. Mesra piye wong aku mbiyen iki grup yokan kok. Iki nggih mesra lho karo nganu wanitane. Wanitane tapi pitik. Kowe ngewenyek iki sedih. Iya. Tak kira mesra karo meleyot. Suwun Mas. Ya. Tontonane kene kok. Oh iya. Tapi anek sing madhep rono mau. Nguyuh kae. Ora. Tuku pentol. Mburi kene di madhep rene kabeh, melu-mesani ning layar lebar di belakang. Oh iya, layar lebar. Karena di depan gak kamot. Nggih. Enggak muat. Enggak muat, matur suwun. Partisipasinya warga Pacé Kulon. Amin. Monggo. Ngene sapa? Rasa cemburu karo yang. Sapa ta sapa? Iki kok Sarmin. Sapa? Sapa sing nyekel apa? Sing nyekel apa? Sampeyan iki kok ganti-ganti jenenge wong to? Nek ora iso nabuh mbok mulih wae. Iki tanggapan Mas, ora ge dolanan Mas. Pare dudu dolanan. Pare dudu janganan. Nyambut gawe ora dolanan. Aku nek sing aku kudu semangat. Duwe nyikmu ya. Nesu iki, nesu. Nesu lho Mas, padha lanange lho Mas. Anggepe apa? Anggepe apa Mas? Rene ora saged dolanan. Dek cilik-cilik cabe rawit lho. Wani mengguri Mas, aja ning kene. Lho, waduh mengguri yo. Mengguri. Ayo.
Maksudnya pengguri tak kon bayari kopiku. Oh. Pesen kopi ta? Pesen kopi. Oh. Mbak kuwi ayu. Loro iki lho. Sitok semiran. Seneng. Ero wong aku ning kono ya aku. Ayo. Pacita. Hoi. Loh, berarti sampean pinter. Loh, saking pintere ngelmuku disesep entek gak iso apa-apa aku. kono lho, kowe iki ganggu wong joget wae. Pokoke musuh caci lek iki nek ra didut terus nangis. Oh iya, iya. Warjoyo. Lah iki lho tunggale wedhus keleke taman. Iki lorenge. Loro.
dadi lho dadi. Nduk, Dik, niken Salindri. Niken Salindri, Dik. Salindri. Aku duduk niken. Nah, Aku wis sapa? Salindri. Dri. nah iki lho. Dumuni aku duduk Salindri. Aku wis sapa to? Aku Dek. Heh? Aku Dek. Dik Salindri. Dek mau. Kandhane kok. Piye to iki? Lah sampean sinten to? Kok Dumuni jenengku Dek mau. Dek mau. Dik mau mbok yo ngalih sakne Salindri Mbah gur golek dhuwit, Mbah. Sampean Mbah Dik mau. Ngalih to Mbah sakne Ale iki tontonan Iki aja tontonan Mbah aja ganggu, Mbah. Gene Mbah sikil lemblaken. Walah, nggo pepes ra mau. Kowe. Tak kira nek ra pepesan. Dik Salindri ngalih nggih, Dik mau. Wah, Ngalih nggih, Mbah. moh Apa no syarate? Syaratnya apa, Mbak? kon ngambung dalange. Mbah Dik mau upama usul liyane dalange pripun? Yo wis jalukno dhuwit. Bapake dalange. Pakane biasane ra tau nggo dhuwit iku Mbah transfer iku. Ya Pak yo. Mosok enak Kepala iki. sekolahe. Heh, Kepala sekolahe. iki nek jejeg gekku kok. Malah moro-moro kene kejejeg malah. Pak Marianto. Pak Marianto. Wah, iki kita anu ki. Waduh, Pak. Kiki tapi iki di video anu viral iki kok. Angge nyuwun. Wayang gaib iki kok. Anu, ora wayang gaib. Wayang gaib. Insiden gaib. Oh, sinen gaib. Nyuwun sewu Pak Marianto menika mboten sakne Pak niki, Pak. Tenang, Pak. Ha niki nek sesuk niki saya sekolah saya tanggapan lho, Pak. Nggih. Nah, bener nggih. Walah. Saestu, Pak. Nggih. Ayo iki lho. Pundi? Nah, wis kon Walah, ngalih. kowe mbok korupsi nek kepiting tanganmu. Kon ngalih. Tak ijoli ya, Mbah. Alah, yo. Nah, wis. Iki, Mbah, Wis Mbah. ngalih. Wis Mbah ngalih, Mbah. Ngalih, Mbah. Mbah, saya satu sok Mbah lho, Mbah. Wis. Wis ngalih. Wis ngalih. Wis waras. Waras. Wah. Nyapa iki? Nyapa? Hei. Nyapa? Nyapa sinten, Mbah? Aku Mbah sinten? Sinten, Mbah? Ngalih yo, Mbah. Lah caplokane. Mbah. Kowe caplokane. Ngalih yo iki nggon wayangan ditonton wong akeh. Lek syaratnya apa ben ngalih? Mas jarno nglembal-lembale dhewe. Ora, jajal ditakoni sik, Dik. Syaratnya njaluk apa? Jaluk apa, Mbak? Ora, syaratnya njaluk napa? Aku iso mari. Heeh. Kudune Pak Marianto ngeki sangu aku. Demit kok jaluk sangu. Demit ki mbok yo enek kembang, menyan, dupa. Mah aku duwe. Wah, niki Pak Marianto niki kula anu lho nggih, mboten tanggal jawab. Pak Marianto, mriki Pak tak tapanane, Pak. Alah monggo. Ya Allah, Ya ampun. abang yo anak abang. Kena, Dik. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, sama nih senari ya. Mari ya, Mbak ya. Kurene. Kena. Pas wakeh kok ya. Rit, Demit kok kena duit. Kena, Dik, kena jajal di tes coba jajal, mari ora? Ora mari. Nah, tekon. Nyantek sesuk ngene iki nek ora abang. Jajal, kena. Kilo. Lah, wis mari iki nek iki. Ah, iki lho. Laki iki dalang kok melok kucluk. dalange nganu to dalange dadi disoteng yuk. Sopo semprot. Karepku yo jalukno ngono lho. Jaluk Niki wonten niki. Pun, usah kuwatir kali Pak Marianto menika pun piantune kok. Ndak enek isine tapi. Mek
tas. Lu malah catatan Durmo. Ayo dilanjut nih. Gawe Oke, dulu monggo. nih. Ya. Allah ya Allah, aku seneng ngene iki entuk duit sakmene. Ya, akeh kuwi lho karo Asli iki. ya. Enak demoy. Iki mbok tukokno. Nek tiga tuku permen. Mbok tukokne es ngantek nyonyor lambemu kuwi. Kuas yo ora entuk. Oh iya, gak sampean gak matur suwun to mesti kayak duit. Matur suwun nggih Pak Maryanto. Sampun nyangoni kula mugi-mugi panjenengan dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah. Mungkin Amin. malih nggih Pak nggih. Ayo. Mulah malih ayo. Matur suwun nggih Pak nggih. Kena nggo bayar sopir. Jane wi nggonanku lho wi mau. Ayo iki lho Mbak kene. Age bayar SPT ku. Kene sekolah gratis ya. Ayo. Natia